rasane yen dilarani panjang eling tekane saiki atiku kebacut loro mergo kowe teko mentolo apikmu mung ana lambe jebul lamis kabeh katresnane ning ngarepku kowe tresno ning gurine malah gelem liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyepeti mripatku alung ngaliya kowe timbang dadi lilit sakwase biyen madu dadi racun racun dodo tatu dadi getun wong tresno yen dilarani yen ra kuat aku golek ganti Tapi
kok bisa suwe ra ketemu antarane tulung agung lan Kediri aku nangis lunga aku sing usati madhep-madhep nggonmu bakal niat lunga kanggo cukupe bebrayan bale lesmo ning rangira jebule malah mentolo krungu kabar sliramu gandeng wong liya antarane tulung agung lan Kediri nggonmu pamit lunga bakal ngati-ati antarane tulung agung lan Kediri luhmu netes aku mung sabar ngusapi pepestane aku kudu kaya ngene kaya eling janjimu biyen kae pancen janji kuwi gampang diucapke pungkasane gawe gelo selawase kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge guguk asmara biyen tau ado adem tresno tanpa bantal tanpa kloso bata-bata man asmara guguk kae nganti beda tumenan saiki guguk kae kapateno tanawani nganti jagat dino sajroning ati datan luntur saya marakake aku kowe dadi garwa markelaren nang guguk asmara guguk kae banwati
nganti besok tumekan cukup kae bapak cerita tak ngalami nganti jagat rino jagatan sakjroning ati kadang luntur saya marah hati aku kowe dadi garwa marga leren nang guguk asmara Elemu atine ayam amarga gemi si gemi bisa nyawiji si gemi matur gak mawi jae poke mawon Mas Ali. Dadah dulu. Terima kasih. Ayo persiapan so. Yuk Armada. Ini pengumuman untuk dulur-dulur yang mau megawe kados Mas Randy Mebel, Ibu Binti Sayur, Pidalem Linjon Suruh Trenggalek tanggalipun 3 malam 4 Agustus 2026. Saya panjenengan Mas Randy. Nah, kudu ngekei undangan ikun siap nih undangane wis pokoke karo ditumpuki sak util. Lho, Pak Ikun ki badhe gara damel. Apa? Pak Ikun. Urung tak rahasiakne iki. Hajate napa mbawai sunat? Sunat. Oh. Mbawai rabi. Mbawai rabi dengkule mlocot kuwi. Mbawai mong bojone wis ungkuk tak dibawahi yang kuliah atos. Nggih. Saking kadang-kadang matur seni ngaturaken wilujeng rawuh monggo pinarakipun sedaya kemawon nggih. Terus sembah nuwun. Pokoke tak tariki undangan sitok-sitok engko ditumpuki rokok sak util wis kuwi tok pokoke. Rencana. Karo dulurku pakel barang kae wis ngono wae Mbak intine nggih. Neno nano monggo. Monggo Kang Mas katresnanku. Kekasatri tanah bisa tinuku. Sundoan prasetyaku tak korbanake siwa lan ragaku.
Kok hu ki piye to, Mas? Oh, senggak to. Ya. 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 Mangka kang Mas katresnanku bebasane ora bisa request saking Merauke. Nggih. Sudah kok sudah. Niki mau ayah ya to Ikun seandainya Pak Kurnia terus Sumari Sobo. Ya, sik menang sik Ikun kalau Pak Ikun kok ning kene fotone putih men. Asline ireng asline putih maksudnya. Ikun. Oke, siap. Biasane jane lek kaya aku kaya Ikun, ayah ngono-ngono kuwi aku apal tanggale ya nok ya. Karo Sumarni kae apal jane tanggalane. Ning ki mah pancen tak palak sautil. Lek mek kader di kaya Kang Kentung diomongne, "Wah, Pak Ikun undangane tanggal semen tanggal mene." Ora oleh. Rugi ya, Mas? Ora oleh rokok. Yo, sing rugi kan MC-ne. MC-ne nyonyor cangkeme kok ya glah ya. Kuwi kandhane kudu diakali ngono kuwi. Kewane nek sampean. Nggih. Gendengipun kunjuk dumateng Ayah Rumiyin. Menika panjenenganipun Ayah Surasa riyin. Sembah nuwun Ude Sumber Mulia. Nggih, iki basa bir ya mlumpuk ingkang gadah tanggal menika malam 30 siang Mei 2026. Iki ora becik lek ngantek dibarengi ora becik ayah sik. Kok nyanyi kok Ikun nyanyi tak wacane undangane. Ngono lho carane ngono kuwi lho. Monggo ayah. Ning nung prawan ayu terus dienti borong mingeripun Blitar Banyuwangi. Ya. Prabu apa sih? Bapak Eman lamun yen nangku liya kako nadyan isih rada nanging taksih kinyis nadyan rondo dasar ayu isih muda dan ayu saben dina
lewat depan rumahku. Dadak lencir kuning, aduh kulitane nemu giring. Yo tambah manismu yen to mesem karo geget lambe. Yen ngendikan sopan, aduh sapa sing ora kasmaran. Yen manganggo sarapatut napa luput yen kula kepecut. Rawero sedina wae rasane kaya sesak silawase. Bah, krune EDS yo aku. Yen sinden ning ayu suwe-suwe kepikat atiku. Sasatrinten dalu aduh lam-laman sinden sing ayu. Monggo-monggo ingkang sampun pikantuk sampur waktu gawe jumeneng. Monggo Ayah Surasa. Nggih, monggo Bapak ingkang pikantuk sampur dipun rantos Mas Ijlik. Ayah Bonari, ayo Pak Bo. Pak Buniran, monggo Pak Guru. Monggo. Ayo Karim. Sinden lemu Endi bocahe? saben dina lewat depan rumahku. Dadak lencir kuning, aduh kulitane nemu giring. Yo tambah manismu yen to mesem karo geget lambe. Yen ngendikan sopan, aduh sapa sing ora kasmaran. Yen manganggo sarapatut napa luput yen kula kepecut. Rawero sedina wae rasane kaya sesilawase. Sinden ning ayu suwe-suwe kepikat atiku. Sasatrinten dalu aduh lam-laman sinden sing ayu. Lanjut Ayah. Siap. Mas Ujar, Mas Rawuh.
Sumiran kuning suminar sore waya sore ing terminal kita kaya-kaya untapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi kremat-kremat miak dalan bisarapan baru melaku alon-alon kobrangeng suara mesin saya kebrungu banter ngajak dari ketan pundakku kowe sender atas titis rasa neng tiang sak dalan-dalan kowe mong los pipiku alas paradanku ngiter minangka saksine anggap rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku mumpung oleh burungan senang lamun lungguh ing asepi delak tanpa kanthi olah rengo ati komong ayun ing rena lan wengi mong ranti telenging ati carwa sarpa wong manis tan sakale karsa nendra kabeh ing boga mbok aja nglamun ngono yen wurung kang sinadya ada anjur blokro mula senang lamun
Erna monggo Mbak Erna. Matur gogeng sembahing panuwun.